Eling-eling wong eling bali yamaning satane sang guru dikatekenang lumatung sang uripane donya tandane si sabar harema urip kudu eling lan waspada Kurirawa kurenta kembang kuyanti Kurandang kurenta sing iman mati Kunis Kurandangan kurenta sing iman mati sabar narima calung asiram risa sampo dewi panci kutu pasung dewi salirang rasa ilingan nomor pemanikan nes ya mas raden ilingan wong urip ning alam dunya turira kulita kembang kuyanti kurandangan kulita sing iman maning kurandangan kulita sing iman maning sayur pancen bayung pahit rasane kalawudu Salulang ciut godong negarama aja dengki pangurip bareng sebumi eling ana wong eling bali ning donya waku kayu sepone wadah pengaran kapanane ketemu pada dewekan sabdane sang guru katekenan wong manungsa uripe nang alam dunya jane sing sabar lan remo kudu eling lan waspada yang kelang-kelang daning bunge ngalang-alang bisa ceke wong lanang akeh kayane cungkang langking setine pengajaran wis sedep legete wong Amelia wakul kayu sajepon wadah pengaruh kapanane ketemu pada dewekan jambu alas kembange kuning wis lawas ketemu mati ramane eling ana wong eling bali ning donya Sri Kerama eling ana urip ning alam donya nes genderaren rama genderaren salendra mani paturan sunrutinge supaya lali kancane sunrut
hati kudu ada pasar pamri luhur sarena tansah eling ana berbawani kanggo wasat Kurena makureta kebeaku janti Kuranda makureta sing emat maning Kuranda makureta sing emat maning Kuranda makureta sing emat maning Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil billah in sholatan daimatan bidawami mulkilahi sabdane sang guru dikatekena yen manusa urip ning alam dunya bejane kudune sing sabar narima mula kudu eling lan waspada Jangan siram resa sama Nabi hati kudu ada pasar pamri luhur sarena tansah eling ana berbawani kanggo wasat Muti kang marutu sabane karang murang-muring wong seneng arang kesanding murang maring wong seneng arang kesanding murang maring wong seneng arang kesanding modang ijab banyu ayu pitung rembug jamaah itu nyon dhewek kasih padha jamaah itu nyon dhewek kasih padha jamaah itu nyon dhewek kasih padha Senora kenang kenes Senora kenong sakulon banjar patoman jam 12 kembangnya kuning wis lawas ketemu maning kenes jangkawuri Kenes ora butuh kae-kae ora butuh kae-kae butuh kon rokon kancane eling eling padya eling ana wong urip ning alam dunya becane sing sabar narima mula kudu eling lan waspada Janor gunung sakulon banjar patoman kadengaren wong bagus kasih tekane ya
Bagus kasih takande jame dawe disigar para selawe abang siji sing dadi kembang kuyanti kurandangan goleti sing enomane ya kurandangan goleti sing enomane
ana wong urip ning alam dunya becane utune sing sabar narima mula kudu eling lan waspada waktu kayu cepone wadah pengaron wis ajege wong lanang gedhe jasane ya wis ajege wis ajege wong lanang gedhe kayane yo yo gedung cerah banyune meli menang sote atine bolar baleran ya mas sing sayo lawan sing rukun urung-urung ana ulane sida warung golet liyane wakul kayu cepone wadah pengaron kapan ketemu pada dewekan yodo eman-eman jang kawuri enak jingga
Tepuk tangan. Terima Bunda. Kapan nanti ketemu pada deweknya. Ya. Tepuk tangan. Nah, kayak gue.